Ana buta padha karo aku sapa kowe? Takon karo aku bola srewu kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi dalan panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni abamu. Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo. Nang kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati. Ha. Cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe. Gluting buta gedhe loro. Cokot cinokot banting binanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Nyuwun agung. Muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun. Kadhanging pun Kakang Yayi Werkudara. Sepira gedhening keluputaning pun Kakang. Pun Kakang nyuwun pangaksama dene tanpa taliwara pun Kakang sumusul ana ing sanggar pamelengan Yayi giduh penggaling pun Kakang nyumuruping Siadi wis watara lama mapan ana ing sanggar pelanggatan negara ing Amarta mula wektu dina iki pun Kakang nganti kadangmu Yayi panengah apa dene sawu jajar lan bumira tamu. Ya kuwi nakula sadewa sumusul kelawan Siadi mapan ana ing sanggar pelanggatan Dimas Panenggak mara digage Siadi matura kelawan pun Kakang yen to dikeparengake kapireng dening kadang-kadangmu kabeh pun Kakang bakal nyuwun priksa apa to sababe dene sira Yayi Werkudara mapan ana ing sanggar pelanggatan mongko tanpa taliwara kelawan pun Kakang darbi sedyapa sira Yayi Werkudara mara diage matura marang pun Kakang samendhang aja ngantun ing karembit purwa madyolan wusanane pun Kakang bakal midhangetake ing tetila Dimas Dimas kadanging pun Kakang Jodipati. Wah barep Kakangku malah aku ngaturake genging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mbarep Kakangku ngerti marang sasmitaning Werkudara nggonku tanpa taliwara mapan ana ing sanggar pelanggatan pancen ana sewiji-wiji ingkang dak gayuh ana sewijining gegayuhanku ingkang kudu kasembadan. Sira Yayi darbi gegayuhan apa Dimas mara digage matur marang pun Kakang mbarep Kakangku anane Pandhawa gumelar ana ing jagat barep Kakangku aku Janaka lan kembar kuwi kono ingkang anakake ya kuwi Kanjeng Babu Kunti lan Ibu Madrim semono uga Kanjeng Rama Pandhu Pandhu bapakku ingkang wis nyuwarga monggo kewajibane anak urip ana ing alam padang bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa njunjung marang asmaning wong tuwa gandeng Pandhu bapakku wis ora ana mula ora kendhat gunkun tansah nyuwun marang panguwasaning dat Kang Murwengdat muga-muga Pandhu bapakku nggone mapan ana ing tepet suci diunggahake ana ing kasuwargan tundha sanga jumbo lawan lelabuhane Dimas. Apa to sababe dene Siadi matur ingkang kaya mengkono? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga durung mapan ana ing kasuwargan?
sarta isih nampa pasiksan dening panguwasaning para dewa mara gagiyayi yen pancen Siadi ngerti lan pancen Siadi bisa mrisani marang kahananing Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga pun kakang paringana dawuh sarta Siadi matur kelawan pun kakang apa to sababe dene sira yayi paring dawuh ingkang mengkono Darma Kusuma kakangku mula ora jeneng mokal yen to kakang barep kakangku ora ngerti marang lelakon ingkang saknyatane merga iki mau tak simpen wiwit aku nyumurupi kelawan lelakone Bapa Pandhu Sawarga nganti tekan seprene ya lagi dina iki barep kakangku ndangu lan aku matur prasaja lawan barep kakangku Siadi matur ingkang tetelo pun kakang kepengin midhangetake ngerti yo yen to nganti tekan seprene Pandhu bapakku Sawarga durung mapan ana ing kasuwargan isih nampa pasiksan saka panjenenganing para Jawata iki isih nampa pasiksan ana ing kawah Candra Dimuka mula di muktiya kaya ngapa para Pandhawa nadyan bebasan derajat pangkat ora kurang Pandhawa dadi wong kaluka Pandhawa dadi wong duwe bondo donya ora kurang nang yen to kahanane wong tuwa isih mapan ana ing Candra Dimuka bungah sing kaya ngapa muspra tanpa guna Dimas Siadi aja guyon apa pancen Kanjeng Rama Sawarga Prabu Pandhu isih mapan ning kawah Candra Dimuka nampa pasiksan para Jawata yo pancen mengkono kasunyatane barep kakangku Puntadewa kakangku Nyai bareng pun kakang midhanget sabda utawa pangaturing Siadi kelawan pun kakang tumuli semedhot penggaling pun kakang destun temen ing atase Puntadewa pinutrakake dening Sawarga Kanjeng Rama Prabu Pandhu ewadene Puntadewa ora weruh marang kahananing wong atuwaku ya sudarmaku nanging apa ya bener kaya mengkono lelakon ingkang sira aturake kelawan pun kakang kena ngapa barep kakangku tambu merga kunduana dasare mongko saka petunganing pun kakang Werkudara Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga kuwi mesti kaning para nalendra akeh wong kang padha kedanan marang panjenenganing Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga tur tanggane ngastawa perintah negara ing Ngastina tansah tetekna ati suci pepayung budi rahayu ngayomi mring sagung para kawula dasih hambek sadu budi penggaling Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga nanging sabab apa yayi lah kok dadi sedaning Kanjeng Rama Prabu Pandhu teka ora mapan ana ing kasuwargan nanging mapan ana ing kawah Candra Dimuka barep kakangku ana tetembungan saapik-apike menungso tau tate nglakoni dosa semono uga saola alaning menungso mesti katabetan rasa becik mula saapik-apike Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga ya Pandhu bapakku mesti tau tate tumindak ala apa ingkang katindakake dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu teka sedane kudu tansah mapan ana ing kawah Candra Dimuka nalika nyuwun ngampil Lembu Andine yen diitung perkara dosa kuwi dudu dosa nanging wong urip ana ing alam padhang sapa sing utang bakale nyaur sapa sing ngilih bakale ngulihake kuwi ora kena diselaki monggo nalika semana Pandhu bapakku nggone nyuwun ngampil Lembu Andine saka panyuwune Babu Madrim tuk nalika ngidam-idam kaworan kepingin nitih Lembu Andine nganti kewetu pengendikane Bapa Pandhu besok tumekaning pati saguh nyaur utange sarta saguh mapan ana ing kawah Candra Dimuka mula ora aneh dudu tumindak ala ingkang dadi jalaran Bapa Pandhu mapan ana ing kawah Candra Dimuka nanging kudu nyaur lawan utange apa sing wis dingendikake dening Bapa Pandhu Sawarga mengkono Dimas yo Siadi iso matur kaya mengkono apa Siadi weruh dhewe kahanane aku weruh dhewe wiwit Bapa Pandhu dijabut nyawane karo Yama Dipati dewaning pepati nalika semana Yama Dipati nggunakake kemayan ya kuwi aji panyirepan
kabeh sing padha nunggu gerai Bapa Pandhu padha kesirep turu kepati. Ora ana sing melek. Sing melek ming siji. Aku lorone kakek Abiyasa. Aku loro dhewe. Yama Dipati njabut sukmane Bapa Pandhu. Ora trimo rasane atiku tu mulai aku ngoyak playune Yama Dipati. Aku loro dhewe Bapa Pandhu cemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Nalika semono aku meh wae melu njegur ana ing kawah Candra Dimuka. Niatku bakal nulungi marang Bapa Pandhu. Nanging dipenging utawa dipenggak dening kakek Abiyasa. Mergo durung titi wanjine, malah kakek Abiyasa paring dawuh lawan aku supaya babakan iki aja mbok critakke marang sapa wae nganti temeka dina iki mbarep kakangku dangu lawan aku. Lan aku lagi pisan iki cerita lawan mbarep kakangku. Kahanane Bapa Pandhu ing kemengkono mau dadi pangungkal panggasaing jiwa anak-anake supaya budidaya bisa nyuwargake kelawan wong tuwa. Mergo kewajibaning anak kuwi nyuwargake marang wong tuane. Senadyan saben dina isa munjung ingkung gajah duwe anak sing sugih mlegedhu ning nek kelakoane ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, merusal medugal wong tuwa sing duwe anak kaya ngono kuwi. Nadyan isih urip sasat kaya dene wis anguk-anguk ana ing neraka jahanam. Mula barep kakangku niatku wis gambuh, niatku wis nyawiji, ora bakal kendu nggonku bakal mapan ana ing sanggar pelanggatan. Yen to durung bisa gawe srana nyuwargake lawan Bapa Pandhu ing mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Koko Prabu, sasampunipun kula medhangetaken menapa ing dados pengendikanipun Kakang Mas Jodi Mati, malah tumunten tukul kekrentekaning raos pun Arjuna. Dinten sak mangke kula badhe tumut dhateng Kakang Mas Panenggak. Inggih menika anggen kula lampah tapa wonten ing sanggar pelanggatan. Mboten nedya juga anggen kula lampah prihatos menawi Kanjeng Rama sawarga Prabu Pandhu dereng dipuninggahaken wonten ing kasuwargan. Koko Prabu, semanten ugi ingkang ngrayipun kula. Kula ugi mboten badhe kendhat nderek dhateng menapa ing dados lampahipun Kakang Mas Werkudara. Nggih, Koko Prabu semanten ugi ingkang rayipun Ragil Sedewa. Kula ugi tansah mapan wonten ing sanggar pelanggatan dering lega raos ing manah kula menawi dering nyumurupi Kanjeng Rama sawarga minggah wonten ing kasuwargan. Werkudara, mbarep kakangku piye? Mura diagi Siadi midhangeta aturing para kadang-kadangmu kabeh. Yen to pancen kaya mengkono, pun Kakang ora uga ora bakal keri. Pun Kakang bakal sakbiyantu kelawan sira Dimas Harya Werkudara. Nggone mbudidaya supaya dadi sarana ditampa panyuning para Pandhawa matur marang ngersaning para Jawata kanthi laku tapa brata supaya dingapura kabeh kluputaning Kanjeng Rama sawarga tumuli munggah ana ing kasuwargan jati Dimas Harya Werkudara. Didhematyaning pasewakan sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Nalika semanten dumewi dhanget aturipun Sangya Para Kadang tuwuh kekerentekaning raos Sang Nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Sigra arsa lampah semedi Sangya Para Pandhawa gangsal cacahipun ing mengajak arsa anyuwargaken ingkang rama nenggih sawarga nata ing Ngamarta Prabu Pandhu Dewayana. Gendel sanggyaning para Pandhawa datan mubah datan musik nadyan nalindring Ngamarta Prabu Darmakusuma nganti kaya pratima kencana. Pratima tekse golek kencana mas dumadakan sanggar pelanggatan kaya ketaman begawa peteng dedet lilimengan. Dupi kasroting Sang Hyang Pratangga pati jelek wonten ing Madyapada mapan ing sanggar pelanggatan Sang Hyang Kanika putra den utus Sang Hyang Jatimurti akarya kagiyat Sangya Para Pandhawa. Dadosaken kagiyat sutaning manah kula pukulun teka mboten kanyana-nyana. Sang Hyang pi kula narada ing sidik pangudal-udal kepareng tedhak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Ingkang mayapun Darmakusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ah, kentong warudoyong, pak pong buk boleng kali sedih sapa sing gawe. Iya ya, Nger. Punta Dewa lonton pakarya bombong tias kula ora liwat pangestulun tampanana ya kula Darmakusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula pukulun. Sinten ingkang pareng nderekaken pukulun? Ah,
Dewa iki ora tau wong loro, wong telu ora tau ijen. Anggere tedhak ana ing jagat mesti ijen. Ulun pribadi ingkang mapan ana ing sanggar pelanggatan tedhak ana ing negara Ngamarta iki punta Dewa. Pukulun kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ya ya wis ora kurang kepenak. Prantaku ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki nggih kula Darma Kusuma. Rada kakekku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katuro. Werkudara wayah ulun wong gagah, wong jlonet, wong sentosa. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pengestu ulun tampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lungguh. Ya wis ora kurang prayoga. Dewa yaene kok mudhun ana ing jagat grimis-grimis. Arepa grimis arepa panas kuwi yen dadi kewajibane wis tetep kudu dilakoni. Wah, prayogakno nggonmu lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pulun kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Arjuna ulun tampa ora nat pangestu ulun tampanana ya kulub Janaka. Kula mendhinga jimat paribendayan ana ing kasantosan. Pukulun kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Pukulun kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, kembar ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula mendhinga jimat paribendayan ana ing kasantosan. Nggih, kula mendhinga jimat paribendayan ana ing kasantosan. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi pukulun keparung ingkang wayah pun Darma Kusuma cumadung dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene jengandika kepareng tedhak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang. Monggo pukulun kula dherekaken mados papan ingkang sepo sepi miwah sepen. Babaran ingkang sejati kelawan ingkang wayah pun Darma Kusuma pukulun kula cemadung dawuh. Ya iki ngene sejatine Puntadewa. Prapta ulun ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki. Sayekti dudu pribadi ulun ingkang kepengin ketemu kalian para Pandhawa babar pisan ora. Nanging pancen ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Manikmaya. Supaya tedhak ana ing sanggar pelanggatan papaning para Pandhawa nggone mesu budi nggone tapa brata kasinggihan mekaten. Lah apa ta wigatine dene ulun kadhawan supaya mapan ana ing sanggar pelanggatan iki mengko sayekti ulun nampa timbalan ing Sang Hyang Jagat Girinata. Yen ta sowan ulun utawa tedhak ulun ana ing jagat iki wigati bakal andangu sowaning Puntadewa ana ing kayawangan dina iki uga bareng sak laku ulun. Mekaten pukulun. Iya. Menawi tetil mekaten pukulun dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun handuwa dhateng keparengipun Sang Hyang Jagat Girinata. Tetil Sang Hyang Jagat Girinata ngersakaken sowanipun ingkang wayah pun Darma Kusuma kula namung sendika ndederek. Lajeng dinten menapa anginipun badhe sowan wonten ngersanipun Sang Hyang Jagat Girinata. Monggo pukulun kula nderekaken jengkar paduka Iwangadi pukulun. Dadi kita gelem inggih mboten badhe badal dawuhipun Sang Hyang Bathara Guru. Ah yen pancen kaya mengkono ora usah datang ngenteni sesuk dawuhing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Jatimurti lawan panjenengan ulun Kakang Trada kula atur nimbali sowanipun Puntadewa wayah ulun ing negari Ngamarta dinten menika ugi. Mula kang saka kuwi aja nganti kesuwen. Dina iki uga kita ulun boyong marang kayiwangan. Mungguh apa ta wigatine? Ulun boyang ngerti. Sing wigati ulun wis ngestokke dawuh supaya nyowanake kelawan jeneng kita Kulub Darma Kusuma. Menawi tetulo mekaten kula kantun derek Puntadewa kakangku. Ora kudara piye? Aja kesusu budal. Aku wene ana wektu, aku tak takon karo Narada kakekku. Ora kudara. Mongso borong nang aja ninggal kelawan tata krama ngerti ya Sang Hyang Bathara Narada kuwi kami tuaning kadewatan. Aku wis ngerti. Mula wene ana wektu sedhela aku tak rembugan karo Narada kakekku. Iya ya Dimas, ndak sumangga kelawan sira Yayi Werkudara. Narada kakekku. Werkudara piye? Ora jeneng aku bakal ngalang-alangi apa karepe Narada apa dene karepe guru kakekku. Babar pisan ora. Ning sadurunge kowe mangkat menyang kayangan, luwe dhisik aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa?
Puntadewa kakangku ditimbali munggah ning kayangan wigatine apa? Werkudara. Narada kakekku piye? Yen kowe takon bab wigatine apa to sababe Puntadewa katimbalan suwan ning kayangan, ulun ora ngerti. Merga ulun ora dijarwani dening Sang Hyang Jagat Giripati. Perkarane apa dene Puntadewa katimbalan suwan ning kayangan? Kowe ora ngerti. Ora ngerti. Apa sebabe ora ngerti sediane teko kowe mangkat? Kosek to. Ulun iki pepati ing Kayiwangan, tegese panguwasa ulun kuwi ana ing sangandhap pepadaning Sang Hyang Jagat Girinata. Yen ulun ora ngestokke dawuh, ulun bakal nampa pidana. Yen kowe ngestokke dawuh, kudune kowe ngerti apa wigatine Puntadewa bakal ditimbali ana ing kayangan. Aku ora ngerti. Ora ngerti apa ngerti? Ngerti. Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ya wis, yen ora ngerti ora apa-apa. Nanging sing jeneng Dewa ya aja nganti goro. Sing jeneng Jawata ya aja nganti tumindak duro. Yen pancen hatimu ngerti, ning nuwun sewu pengendikamu omone ora ngerti, tegese ati karo lati ora makarti. Yen ati karo lati ora makarti, Dewa kaya ngono kuwi ora kanggo nang kayangan. Muga-muga mandya ucape Werkudara, kowe dadi Dewa sing pancen bodho longgar. Kese aja tak sebdake ngono kuwi to. Ana ngopo Dewa kok diwedi disebdake menungso? Lah menungso ki nek wis metu kekuatane nyebdake ki ya iso mandi. Dewa ki nek ora metu kekuatane nyebdakno ya ora bakal mandi. Mula kowe bloko. Ya, tak bloko. Ngerti apa ora? Ngerti. Mau kok muni ora ngerti. Mau saiki. Wah, Dewa kok mencla-mencle. Gage prasaja ngerti apa ora? Ngerti. Yen ngerti wigatine apa? Wigatine tinimbalan ning Kayiwangan merga Puntadewa kuwi bakal nampa pidana. Wah, nampa pidana. Ya, ngono kuwi mau dawuh Sang Hyang Jagat Girinata. Yen pancen arep nampa pidana, saiki aku tak takon karo kowe. Lupute Puntadewa apa kok bakal nampa pidana? Nah, nek perkara luput kuwi aku ora ngerti. Wah, ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Muga-muga. Iya, ora sa muga-muga. Ngerti. Ngerti apa tegese? Sarto, jalarane apa kok bakal dipidana? Merga wani ngagem asma utawa jejuluk Prabu Puntadewa. Nganggo jeneng Puntadewa diluputke. Iya. Hose. Saiki aku tak takon karo kowe, Puntadewa ki tegese apa? Modar aku. Puntadewa kuwi pe. Ora usah nganggo pe. Puntawi luhur Dewa kuwi wis ngarani. Dadi keluhurane Puntadewa kuwi ngungkuli para Jawata kuwi ora entuk. Mula Puntadewa dianggep luput. Nganggo jeneng Puntadewa kok lagi diluputke saiki. Monggo le maringi jeneng Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa ning swarga Bapakku Pandhu lan Babu Kunthi. Kenapa biyen nalika lahir Puntadewa dijenengi nganggo jeneng Puntadewa kok dewane do meneng wae, dewa apa? Ayo mbuh. Kuwi sing angel teng kono kuwi. Kok lagi saiki diluputake. Wah, yen ngono Dewa mung golek-golek. Mung golek-golek perkara karo mbarep kakangku, pawadane ming sengit karo mbarep kakangku. Ora ming kuwi. Ora ming kuwi mergane apa? Lupute ora ming Puntadewa tok. Lupute apa meneh? Puntadewa ki wani nganggo gelung keling. Mengko gegelung keling ki ming diagem para brahmana, para pendhita, para resi. Ingkang kekuatane utawa uripe wis sak traju sak jat babak kawan para dewa kaya ta eyangmu ing Ngetal Kandha Sang Resi Kanwa Sang Rama Parasu kae kabeh kanggo gelung keling ning Puntadewa kuwi dudu brahmana Puntadewa dudu pendhita la kok kanggo gelung keling kuwi ya keluputan. Wah, padha pitakonku karo jeneng Puntadewa mau sing gelung keling Puntadewa kuwi Kunthi Babu kena ngapa ling luputke lagi saiki. Kenapa ora biyen-biyen tok dawuh supaya ngelukar gelunge Puntadewa kakangku. Cetha yen to dewa mek bakal gawe wisuna karo para Pandhawa. Cetha yen to dewa kuwi ketabetan rasa ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli goleki keluputane para Pandhawa. Mula kang sangka iki. Saiki ngene wae. Ngene piye? Kowe iki senengane kok malah. Wah, jan iki mau wis arep kasembatan mboyong Puntadewa merga ana Werkudara lah kok dadi rembuke bulet kaya ngene iki piye iki? Saiki ngene. Ngene piye?
Sing mangkat dudu Puntadewa. Loh, kok sing mangkat dudu Puntadewa ki piye? Sing mangkat aku. Kok sik ta? Sing ditimbali ki Puntadewa. Aku tak takon karo kowe sing teko kene, Bathara Guru apa Bathara Narada? Bathara Narada. Narada ki guru apa dudu? Dudu. Saya tak takon karo kowe sing duwe kewajiban kepengin ketemu karo Puntadewa kakangku sapa? Bathara Guru. Tegese kowe iki mrene kuwi kongkonan apa dudu? Ah, ulun kongkonane Bathara Guru. Wakile Bathara Guru. Yen ngono sing mangkat ya udu Puntadewa ning Werkudara, wakile Puntadewa. Modar aku ora. Alah bocah kok pintere kaya ngono lho. Wah, jan. Lah terus butuh aku sing mangkat. Bulun mboten namung kakang Mas Jodi Pati ingkang bidal nanging kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Wela. Kula mlo dados wakilipun Koko kakang Koko Prabu Puntadewa. Kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa pukulun. Dadi iki mongko Puntadewa diwakili wong papat. Yo. Wah, jan iki mau mongko kudune mung wong siji sing mangkat. Lah kok dadi wong papat iki membengkak biaya iki tak kandhani. Wah, gelem apa ora? Gelem nek ra mampir-mampir lho. Wah, yo aku sagu. Nggih, kula sagu. Puntadewa piye, Nger? Kula namung jemurung dederek kersanipun kadang-kadang kula pukulun menawi telo kadang kula Werkudara. Janaka miwah kembar kepareng badhe minangka wakilipun ingkang wayahipun Darmakusuma kula namung kantun nderek kersanipun kadang-kadang kula sekawan cacahipun menika pukulun. Bermara remangos wa menyang ambrengeng kadhi karunaning kaswase yan ing marga memalat kong ing oh ah kencang warudayong pak pak pong bebeleng kali cedhe sapa sing gawe nek nak pikir-pikir ya bener Werkudara kok iwang pikulun Jatimurti utusan lan panjenengan ulun miji lan wiswaning Puntadewa ulun minangka dadi dewa wakil wakiling sang iwang jagat kiri pratingkah mula ya bener yen Werkudara kuwi dadi wakiling Puntadewa. Wah sing jeneng wis adil. Bathara Guru nimbali karo mbarep kakangku ora tindak dhewe. Mula tindake mbarep kakangku ya ora disalirani dhewe. Aku sing bakal dadi wakil. Kula ingin dados wakilipun pukulun. Ya wis. Yen mancen kaya mengkono ayo. Werkudara Janaka kembar tak sowanake marang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya mung tak jaluk supaya aja gawe geger para putra lancur-lancur Pandhawa. Padha nggunakake panglemunan aja nganti kaset mripat metu ning sanggar pamem pelanggatan kene. Tumuli manjing ana ing Kayiwangan Suralaya. Yo, Narada akeh ayo tak dherekke. Mbarep kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangingpun Kakang Nyai Werkudara Janaka lawan kembar. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Yayi. Wah, aja kuwatir. Kanthi pancatan kaya ngene mbok menawa kowe karo aku bakal ketekan sediane. Ora kowe jane iki ndek karep apa ta Werkudara? Dudu urusanmu. Dudu perkaramu iki karep-karepku dhewe, ora kena wong liya bakal ngerteni. Ya wis sakaremu, sakaremu. Wis kepenakno nggon kita mapan ning sanggar pelanggatan ya Darmakusuma. Ulun budhal makayangan kanu Werkudara Janaka apa dene kembar sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Iwang Adi pukul Narada. Datan katingal ampeng sang ya para Pandhawa nderekaken sang Hyang
Kanika putra ya Sang Hyang Pikul Narada. Dadi melang-melang penggaling Sang Nata Prabu Darmakusuma kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Panandrine sak mangke datan mobah, datan musik tasih lenggah wonten pelenggang Nata ing Amarta Prabu Puntadewa. Kocap ing mapan wonten ing sak jawining sanggar pelanggatan. Ingkang tansah midhangetaken sabdaning Jawata Sang Hyang Pikul Narada. Nenggih garwa ing Ngamarta putih ing Pancala Sang Dyahayu Wara Drupadi. Dupi mulat para kadang sekawan. Binoyong wonten ing kayiwangan. Nalika semanten sigra mlebet wonten ing sanggar pelanggatan Sarya tawang-tawang tangis kagyat nate Ngamarta Prabu Puntadewa. Garwaning pun kakang Yayi Wara Drupadi gawe kaget penggaling pun kakang dene sira tumuli mlebu jroning sanggar pelanggatan mongko kanthi asal tawang-tawang tangis. Yayi ana wigati apa sarta bedar biatur apa sira dene ngrungkepi lawan pepadaning pun kakang ing Amarta. Mara diage matur ingkang kanthi pertitis Yayi Wara Drupadi. Sinuwun sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng delan boten nginten babar pisan. Bilih mekaten lampan ingkang kelampah wonten ing sanggar pelanggatan. Kadang paduka sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka miwah kembar. Binoyong wonten ing kayiwangan Suralaya minangka dados wakil paduka anggenipun tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giripati. Kena ngapa sira matur kaya mengkono, inggih kula badhe munjuk atur. Ujaripun para kathah sami nyebataken yen to Pandhawa menika antiga sak petarangan. Setunggal mukti setunggal badhe ngraosaken. Setunggalipun pecah sedaya badhe ngraosaken saha bela. Namung nyatanipun unen-unen menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Dene paduka mentala dhateng kadang-kadang paduka inggih menika pun Werkudara Janaka menapa dene kembar. Binoyong dening Suralaya teka paduka mboten derek dhateng. Tindakipun sanggyaning para kadang sinuwun lajeng wonten pun didunungipun manunggaling para Pandhawa. Ingkang salajengipun kula namung badhe dapur ngemutaken dhateng paduka Sang Nata. Menawi sak mangke rayi-rayi paduka menika nampi pidana saking Sang Hyang Jagat Giripati. Agengipun dipun cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka menapa paduka mboten rumaos kecalan dhateng kadang-kadang paduka sinuwun. Eman temen dene kuncaraning nalindra ing Amarta Prabu Darmakusuma namung kandhek dumugi semanten. Teka paduka mboten gadhahi raos tresna dhateng kadang paduka. Mangka Werkudara Janaka menika anggenipun tresna kaliyan panjenengan persasat ngungkuli dhateng menapa kemawon buktinipun. Negari Ngamarta menika anggenipun babat Werkudara Janaka ugi bebasan banting raga meres kringet. Sasampunipun dados negari rayi paduka kekalih mboten kepingin dados nalindra namung dipun pisungsungaken kadang pambayunipun ingkang dipun tresnani. Nanging sabab menapa ingkang rayi badhe pinulunging para Jawata teka paduka lenggan sila tumpang wonten ing sanggar pelanggatan lajeng wonten pun diraos kamanungsanipun nalindra ing Amarta Prabu Darmakusuma jelek dadi buta Sang Puntadewa. Drupadi Nyoto kue putri mantasaning poro wong wadon. Putri Pancala ingkang kawawa ndudul marang kamurganing Puntadewa. Bener kowe Cahayu. Aku ratu ingkang memek ora weruh marang lelabuhaning poro kadang.
teko dulurku papat diboyong marang kayuwangan aku kok ora duwe rasa mbelani aku menungso sing piye. Yen aku wis kaya ngene sapa sing bakal wani mepalangi karo Nalindra Ngamarta. Dewa ora mbalekake adiku papat wohe latar. Sungsang bawana balik. Kayangan Suralaya mbuh dadine aku ora weruh. Aku iki bojo sing piye? Teko aku wong lanang kok ora ngurusi karo wong wedok. Nek wis nesu kok njur lali. Njaluk ngapura ya Cahayu. Mboten dados menapa. Sariya ning wadukku sing kepenak. Aku tak munggah ning kayangan ora balikke adiku papat. Oh, sungsang bawana balik kayangan. Oh. Waduh. Pun kula mboten sah melu mawon. Nesu. Oh, rada. Bejo tibana ing karpet. Mula ora ngrasake lara endi dewane lekane aku. Ah. Gatut Kaca. Wonten timbalan ing Adawuwa. Antarja, wonten timbalan. Antasena. Piye, Pak Di? Antasena, piye? Mbone tak timbali iki padha karo kakang-kakangmu iki lho. Awakmu ing Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatut Kaca, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye Pak Di? Ora penak to, ora penak, ora apa-apa sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye Pak? Karo kowe ya piye Pak Di? Karo si wong Ndorowati ya piye Di? Karo Bapak Janaka ya piye Lek? Wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Dipirsani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe nelok aku Pak Di iki rasane kok ora member, di member-memberke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Garu Kaca, wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atwa Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen panjen anakku pringgondani ngerti apa wigatine wong tuamu. Mara diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula, kula mboten mangertos. Malah nembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho. Gatut Kaca ya ora ngerti. Mboten, Pak. Antarja. Menapa malih kula? Kula nuwun sewu, mboten ateges kula menika mboten narimaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Menawi dipun tanding kalian ngadi kula Yayi Gatut Kaca, Pandhawa menika tresna kalian Gatut Kaca tinimbangipun Antarja. Mila menawi Gatut Kaca kemawon mboten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono, iya. Kula nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuamu Yayi Prabu Darmakusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nuklas dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Ah, nek kowe takon aku, Pak Di, ora usah dadak nglumpukke Kakang Garo Kaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netra malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho.
Lah kok dadi kowe ngandake nek ketemu wis rampung ki? Ayo minggu nglegani wong tuwa, jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa. Dosa dengkulmu mlecet. Tegese kowe ngino karo aku, kowe nyebelake karo aku. Ora jeneng ngino, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak dikepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning Sanggar Pelanggatan, aku tak sik ndodhok kori ning Sanggar Pelanggatan. Engko nek aku ditukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu napa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak dikepengin ngerti tenan, mengko aku tak ndodhok kori ning Sanggar Pelanggatan. Woi tenan Antaséna, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kusi iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah gen bumine? Lho, wit-wit kok teng krosa iki ana ngopo Antaséna? Iki ana ngopo Antaséna? Kusina, dirembuk. Iki nanggap jadilan. Lah kok ana buta gedhe banget mongko jebol Sanggar Pelanggatan Negara Ngamarta. Mongko pundhenku Pandhawa nedeng mapan ning Sanggar Pelanggatan Negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antaséna, buta kae petana takon ana Pandhawa menyang ndi? Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpukke anak-anak lho. Bareng karo butone Gren Sumono kok sampean mau maju. Mbok yo maju sik. Lho, sing enom-enom kuwi dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki kowe wedi. Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta. Oh, lah ora semboto karo le goreki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka Sanggar Pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nanti kok dadi jebol saka Sanggar Pelanggatan? Yo. Jalu pamit, sing hati-hati Kang. Jeneng aku buta ingkang jebol Sanggar Pelanggatan Negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa. Takon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatotkaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko Malang Kadhak ana ing ngarep aku? Pandhawa pepundhenku mapan ana ing Sanggar Pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka Sanggar Pelanggatan yen ngono buta Dewa Amral iki gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Lah. Yen banjen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundhenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati derek aku barat. Ora trimo. Lho, kakange sapa? Kakange adine. Koe kakange Gatotkaca jeneng Montorjo. Ora trimo wong atamu Pandhawa tak pateni lak untal dadi seni-seni ing wadhuku. Ora gelem balekke pundhenku Pandhawa. Bali sugeng ana ing alam Padang Trimontorjo. Bila pati sedaning para Pandhawa jajalan wuh lakon sembur melonyo awakmu barat. Shhh.
Adine Gatotkaca dasar Keporonyoto. Sopo kowe? Kowe wis ngerti araku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan iki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Hmm. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to? Ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya hartane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak Dipunto Dewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Monggo biasane sampeyan iki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu, Dik, ndak mbebayani. Nah, segede semuanya kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak Dipunto Dewa. Jagat ki nganti meh jumplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandingi bobote Pak Darma Kusuma. Iya. Pendhawa nendi, Dik? Tok pangan po? Ora. Ora doyan. Ha nendi? Monggo kowe tak ceritani. Ora sah wedi mengko tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Are ngopo? Tak gawene bingung. Sopo? Pak Dipolodewo. Aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pak De, ketiwasan Pak De. Wah. Antasena tiba kowe. Pakde ketiwasan, Pakde. Kakang Garukaja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dodo ra iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arek ngetokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan, nek dodone didak, kuwi terus li arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantra sakti, cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora meng kalah. Lah ku sengit kok dadak sumbar. Loh, sumbar piye? Ayo. Aja meng kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku? Tak suwitani selawe taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa? Loh, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta wis atusan taun nek gedene semono kae ra wis atusan taun umure. Lho, heeh, domongi ngayel ora. Muni piye? Ae sing gerangke kon tekan kene. Kon gawa Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Kene tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis anak poso kadewatan nggo nyelumbat kambil. Eh, buta pengen tinjung akhirat nyawang utan tangan rata matur Prabu Baladewa. Ben. Apa
kowe gedhe. Apa demek kowe biworo? Gedhene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Nata Mantura Prabu Puladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Wes sapa? Lek nomor depanmu ganti nang gobokku Nata Mantura Prabu Puladewa. Sapa? Lek nomor depanmu ganti nang gobokku Nata Mantura Prabu Puladewa. Aku Nalendra Mandura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya. Hm? Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe nyidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kok tekan kene. Kyai Alugoro Kyai Nenggala, kok namake karo aku nek nganti aku tekan ing pati meguru sae taun. Cangkeme sapa ngundur iki? Wah, jan. Yo, panjen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe panik karo Baladewa. Sing tak wedeni abamu. Ayo, tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengen tinjau ngakhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala, jeblok wetengmu. Ayo, jeblokno nek iso Baladewa. Dan Antasena. Piye? Tak cocok Kyai Nenggala mletik metu genine. Alugoro, Dik. Alugoro, Alugoro. Iki Alugoro. Mau lambene sapa sing muni Alugoro kanggo nyelumbat kambil mon lambene sapa? Wah, jan cah kocelok tenan. Buku arep piye? Mati dening Alugoro. Dibakno legane atiku. Dian, ampuh tenan. Lagi ki aku weruh. Ana buta kok kuat nadai Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Dik doyok liwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Ah piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugoro Kyai Nenggala ora temu apa? Liyane ndi pusaka apa liyane? Ak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu kok wadake bendho. Kuku arepe dhewe. Pandhawa menyang ndi? Pandhawa lak untale ning wadukku. Iblis anak. Apa rumah sama ora ana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumah sama ora ana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adi Kuntorowati iblis anak. Minggiro tak patenane butane Dimas Minggiro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane esuk ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena Kang ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelan ning lahir tok ning batine diasah nek keprigelan ning lahir kepinteran ning ora disertai ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang diblithuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarjo ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Wis diomongi kok. Sopo Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat kowe. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah diomong-omongke. Oh, nggih anak-anakmu dhewe kok ora entuk diomong-omongke.
Nah ini kira jelas, ini kira cetha. Pak Dewi wujud kaya ngono sebab apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagat Girinata. Lho, wigatine? Bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggap salah. Weh lah, njaluk kosek-kosek. Kaya aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom peng-pengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata carane kayangan kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungsa iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pak De? Ngamarta Tunggunen Gatotkaca, ngamarta Reksanen. Antarja ngamarta gawenen tentrem sarana kowe tunggu negara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatrianmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adiku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pakde, nuri ngestaken dawuh, nuri ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedhene kaya ngene tak nggone gulung kayangan lekane ati. Arep piyaine meneng. Arep piyaine iki ra tau werna-werna. Iya. Ning nyatane delon. Pakde Darma Kusuma kuwi prihatine gedhe, tapa beratane gedhe. Mula nek nesu dadi buta gedhene ra jamak-jamak. Iya, Dimas. Lah kae tulaten kaya ngene iki ditulat. Ora menggasah kepinterane lahir tok, ning ngasah kepinteran batin kuwi ya penting, ya wigati, ya to, Kang? Iya. Ora ngontor jo barang kuwi. Le didaya didaya wong mbahmu ki rajane ngula. Panggure mun nesu Malik Naga, nesu Malik Naga. Apa naga iku masamu ora ana sing ngalahke kok? Naga ki nek nggon film. Lho. Dimas kok tekan dindi. Wayang ki saiki aja bangkep-bangkep banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengalamane ki luas. Naga ki nek nggon film ki karo menungsa kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya. Dimas lindelok nanti lali aku suwe banget ya bisa mulai yuk Kang nunggu negara jumbo karo dawing siwa Darma Kusuma. Iya Dimas aja nganti ana payo-payo katemping samirana dom sumruping banyu telik mangindra jala ing bakal ngobah-obah katentreman negara ing amarta luwe-luwe aja nganti ana mungsu ing kemarajal saka selo-selane garu. Iya Dimas ning apa orang langut ing atase nunggu rawuhe Kanjeng Siwa Darma Kusuma. Monggo punden Pandhawa diboyong menyang kayangan. Weh, kowe ora ngerti tok. Ayo tak kanthi ning arena. Arena ngendi? Iki ana limbuk cangik, Kang. Oh, apa iya? Heeh. Ya do nonton karo ngrasake lelagon-lelagon sing iso gawe tentrem ning pikir. Yo Dimas aku ming kari manut. Yo, Kang. Nonton ora, Kang? Nonton. Yo. Diwang Sukmana. Mangadiluwih kana sasmitaning sun jagat basisaning Ubadara. Paman. Paman mloso jenar. Dadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang putraning Astina dene Paman Arya Sangkuni Bapa Prembahan Durna. Kepareng sumusul dhateng ingkang putraning Astina wonten ing sanggar pelanggatan negari Astina. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Sesembahan kula wonten ing Madyapada. Anak Prabu Ngestina estunipun kuwatir raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan sasampunipun maduka anak Prabu kepareng mapan wonten ing sanggar pelanggatan mongko tumuli mboten medal saking pamelengan ngantos pinten-pinten dinten laminipun mila tumuli kula rembagan kanen Kakang Prembahan Durna ingkang wigatos kula wantun-wantunaken mlebet ngabiyantara ngersa maduka anak Prabu Ngestina. Dedengipun ingkang putra alampah tapa brata teka kadingaren dene paduka anak Prabu nglampahi tapa brata menapa ingkang jinangka. Lah nadya ingkang bapa ing suka lima semanten ugi nggih.
Kula cuma dong dawuh. Menapa to sababipun Dri Paduka anak Prabu Ngestina? Mapan wonten ing sanggar pelanggatan tumuli ampas medhi menika menapa ing kajangka lan gadahi kegayuhan menapa? Kemarang ambak bareng ning sejati dateng ing bapa ing Sukalima, Nger. Badurna. Wonten dawuh, Paman Haryo. Wonten timbalan. Kula mireng kabar bile para Pandhawa dinten samangke mapan wonten ing sanggar pelanggatan wonten ing kang dados kegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sanes anggenipun kepengin nyuwargaken dhateng Paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang dumugi titik lenggan samangke tasih mapan wonten ing kawah Candra Dimuka klunasi dhateng piyutangipun nalika Kanjeng Bibi Madrim ngidam-idam kaworan kepengin nitih Lembu Andini. Lamban mereka ingin dados sarono Kanjeng Paman Prabu Pandhu mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Lajeng kepareng Paduka, nuwun sewu, menapa uyung-uyung anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun para Pandhawa supados sak mangke ingkang paman saged mapan wonten ing kaswargan. Oh inggih, Gen. Menapa lekas Paduka ing atus mekaten menika nyengkuyung dhateng gegayuhanipun para kadang-kadang Paduka Pandhawa. Angripun enggal kasembadan nglenggahaken sinuwun Prabu Pandhu Dewayana mapan wonten ing kaswargan. Babar pisan sanes niku ancas gegayuhan kula. Nanging panjenengan mriksa piyambak rino panteraning dalu ingkang kula gayuh. Kejawi kula menika saged nyumurupi para kadang-kadang kula para Pandhawa menika ngatang-atang dadi badang. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam badang. Gesangipun Duryudana menika mboten badhe ayem, mboten badhe jenjem, tuwin mboten badhe jenak. Miwah kepenak anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ngestina. Mila gandheng samangke Pandhawa nedheng lampah tapa brata. Kula nyuwun dhateng pangwaosipun para Jawata supados samangke kasendhalo mayang babar pisan para Pandhawa supados sumusul dhateng tiyang sepuhipun mapan wonten ing neraka Yamani. Nyawa-nyawa jimat kula menawi ditelok mekaten cocok kalian menapa ing sampun kula aturaken lan ingkang ginebeng wonten manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Ginanipun menapa Paduka nyengkuyung dhateng para Pandhawa jernyatanipun sedaya sami nyebat menawi Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil darah, tunggil daging nanging tumrap Paduka anak Prabu Ngestina. Kula saged ngupamaaken Pandhawa menika satru mungging cangklakan. Mila menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, Pandhawa tasih cetha penyawangipun. Paduka anak Prabu mboten badhe saged eca. Mboten badhe saged tentrem anggenipun lenggah minangka dados Nalindra ing Ngestina. Semantun ugi ingkang bapa ing Sukalima, Nger. Menawi tetelo gegayuhan Paduka anak Prabu menika kados mekaten, kula namung nganyeng kuyung. Mugi-mugi menapa ing dados Pandhawa Maduka dhateng sanesipun para Jawata tinampi dening pangwaosipun para dewa. Saengga dewa ngudanani panyuwunipun anak Prabu Ngestina, saged ta para dewa anyupet dhateng yaswanipun para Pandhawa dumugi dinten sak mangke menika kemawon, Nger. Badurna. Wonten dawuh, Paman Haryo Sengkuni. Wonten dawuh. Mboten dangu malih kula badhe ngawontenaken suka, suka parisuka. Kula badhe ngucapaken syukur dhateng ngersanipun para Jawata. Menapa sababipun dene Paduka paring dawuh mekaten? Panyuwun kula dipun udaneni dening Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga. Ingkang sampun munjuk atur ngersanipun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah lan dinten mangke miturut ngendikanipun Sang Pandya Permoni ing Dandang Mangure. Kadang kula yayipun to dewa nembe katimbalan sowan wonten gak wonten kayangan Suralaya ingkang wigati badhe kapatrapan pidana saking Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah Paman Ploso Jenar. Nyarengi angin ingkang mlebet wonten ing sanggar pamelengan. Kacarita rawing Sang Hyang Permoni ya Sang Pandya Bathari Durga jelek wonten ing sanggar pelanggatan karya kagiyat nata ngastina Prabu Duryudana wae. Ya sarawu Paduka Kanjeng Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning Panyang ing Dandang Mangure tampan nono ya kulup Duryudana. Lho pundi nggo jimat Pandya Bathari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ate Sengkuni tak tampa gadhe wlego legane atiku. Ora liwat pangestuku tampan nono. Inggih kula tampi. Dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ngestina.
Dene paduka Kanjeng Hyang Permoni kepareng tedhak wonten negari Ngastina. Hyang kula nyuwun dawuh. Kados pundi pawartosipun anggen paduka sampun kepareng udaneni dhateng panyuwunipun ingkang wayah ing Ngastina. Duryudana, tak ambali kang dadi pangendika aku marang sira kula putuka negara Ngastina. Yen to dina samengko panyuwun wis dak aturake marang Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jatimurti. Dadi panjalukmu dituruti Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko Sang Hyang Bathara Guru wis utusan kawan Hyang Pikula Narada. Ya kuwi nimbali kawan Puntadewa supaya ditimbali munggah ana ing kayiwangan. Wondene wigatine Puntadewa bakal diluputake merga nganggo asma Puntadewa sarta nganggo gegelung keling. Kang mangkono kenal diarani yen to Puntadewa ora bakal bisa selak meneh. Puntadewa bakal manjing ana ing neraka ya maning ancani karo gerangane ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bingah ingkang tanpa upami. Manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Ning wanti-wanti ya kulup kaya aja lali. Supe babakan menapa? Nalika semana kowe wis tau tate matur kelawan aku yen aku ngudaneni panyuwunmu. Kowe kudu tetep marang ngopo ing mbok ucapake marang ngersane Hyang Wing Dandang Mangure. Yen to besok ana ing jroning Bratayuda upama kowe kampupe ing Rana Madyalaga, besok upama wis entek umurmu tegese wis entek tulising Duryudana ning jagat. Ragamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaning Betari Durga ing Dandang Mangure longgir. Pawan wonten dawuh. Dos pundi? Pun disaguhi mawon. Wong mati niku sesuk krasa napa? Perkara swarga apa neraka niku wong urip niku ora iso ngarani, dijongko-jongko kaya ngapa. Wis tumindak apik ning kala mangsa sok kejeglong dadi sarana nggone nyemplung neraka. Tumrap kula neraka ali swarga niku ora usah digagas. Panjenengan sampun kirang menapa? Mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udenda wonten negari Ngastina. Derajat pangkat mboten kirang, bebasan Alindra Sugibanda Bandhu, Sugibanda Nalindra ingkang Sugibrana Picis, Sugibandhu paduka menika Nalindra ingkang Abe Balaraja. Sinembah dening para Nalindra sak jagat kasuwargan sampun rinegem wonten ing asta paduka nalika sugeng wonten ing alam Padang. Perkawis mbincang panjenengan mapan wonten ing neraka menika tumrap kula, kula nuwun sewu menika pitanganipun mbincang menawi sampun seda kemawon nggih. Nggih. Menawi kula mekaten Pandya Betari. Piye kula Duryudana? Sinaksen jagat saisinipun menawi Pandhawa saestu pejah wonten ing Kayuwangan Suralaya. Pejahipun Duryudana mbincang sukma kula dados balanipun Pandya Betari Durga. Ragane Duryudana menggo bancakan para baju barat. Batobat, dagat nekseni longgar Duryudana. Menawi perlu mboten namung anak Prabu Ngastina, Pandya Betari. Ngabdi pun mati sengkuni uga upoto kados mekaten menika. Batobat, sengkuni nggonmu bekti lawan Duryudana ora mung ana ing jagat. Nanging nadyan mung prapting delahan kowe tetep tuntat karo laku jantraning Duryudana. Syukur-syukur yen ngono aku nekseni sengkuni. Kakang Durna, pripun Dewate? Sampeyan sumpah mboten. Ketoke kok mboten ketoke? Neng ngonten sampean ora lahir batin. Lho, perkara kadonya niku beda-beda dipati sampun ngatos meksa dateng kula. Ora sandhang mbok peksa Patih Harya Suman. Kabeh kuwi duwe penemu dhewe-dhewe. Inggih ngestakaken dawuh. Lan dadi ngertimu ya Duryudana. Nggih. Dina samengko ora mung Puntadewa ingkang ditimbali ana ing Kayangan Suralaya. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe uga tinimbalan sowan ana ing Kayangan Suralaya. Mula dina iki ngamarta komplang. Ngamarta suweng ora ana sapa-sapa. Ora ana ing lenggah dampar negara ing Ngamarta. Mula Kang Sangga kuwi aja nganti Ngamarta iki tiba ning tanganing para Nalindra saklianing Duryudana. Ngamarta kukupen ger, kukupen lenggah ana kuwi minangka dadi Nalindra. Negara Ngamarta lan Ngastina dadekno siji. Ya, istaken dawuh. Paman Blora jener. Wonten dawuh.
dinten samangke kula aturi ngetabaken para soto Kurawa. Ngamarta dados kesunggal kaliyan negari Ngastina. Diblengket dadekke siji. Mumpung Pandhawa mapan ning kayangan Suralaya, nek nengestaken dawuh pangkat kula benjang menapa dinten iki uga Mang Budhal ngetapake para soto Kurawa. Jengipun kula nenggo dawuhipun Pandya Bathari Durga. Ora usah dadak walang ati kang dadi penggalimu ya kula putuku cah bagus. Eyang mudandang mangureng bakal ngawat-awati laku ning para soto Kurawa mene bakal mlengket negara Ngamarta kelawan negara Ngastina. Dri ngestaken dawuh. Kowe ora usah dadak jengkar saka dampar. Ora usah dadak jumangkahke suku ngrembyahke asta cukup lenggah ingkang prayoga. Mengko bakal kasembadan. Apa yang dadi penjangkamu? Niki ngestaken dawuh Begawan Durna. Oh, kula wonten dawuh Pandya Bathari. Aja nekake laku ning para soto Kurawa watawatana ya Kumbayana. Oh nggih, nggih ngestaken monggo sareng kalian kula Pandya Bathari. Ngaglah ngerkancang kaya ndo mentang kaya gendewa. Ora panglingki anakku lanang Antasena. Heeh, Pak De. Pak De Kartomarmo, ya dasar para nyata. Antarja, inggih, Wo. Kula ingkang putra pun Antarja. Kok nggawa wadyabala segelar sepapan Kurawa ora pangling gendera ora runtek tumbake nganti kaya jati ngarang. Are tindak endi, Pak De? Antasena piye? Wale-wale opo? Lakuning para soto Kurawa kuwi bakal ngrondani negara Ngastina. Hah, goroh kowe. Iki dalan siji-sijine sing temeka negara Ngamarta. Monggo aku kajibah supaya ngreksa negara Ngamarta. Dadi nek Pakde pawadan utawa alasane arep ngrondani negara Ngastina kuwi kleru. Tak bedhek yen penget yen bener aja minger, yen kepengkok aja menggok. Kowe arep ning Ngamarta to, Pakde? Ya ora. Mergo krungu negara Ngamarta kuwi para Pandhawa ora ana. Wekasan Ngamarta kumplang. Ngamarta kumplang Kurawa duwe niat arep ngejeki negara Ngamarta. Ya apa ora? Lho. Edian, lah kok bener kabeh pambatangmu. Mula aja sok ngapusi karo aku tukang ngapusi kok dapusi. Rumangsamu. Ayo bali. Lho, bali piye? Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, bali ning Ngastina. Kowe ora bali, aja kakon dosa. Kepeksa anakmu Antasena wani karo Pakde-pakde Kurawa. Yen ngono kuwi dadi palangi Kurawa ngene bakal mblengket negara Ngamarta. Mesthine ngono, wong iki negara kuwi durung ditinggal mati karo para Pandhawa. Aku didhawuhi supaya ngreksa negara Ngamarta. Nek ana wis sing arep gawe rusak, gedine bakal bedah negara Ngamarta. Kena bedah negara Ngamarta iso bedah dadane Antasena. Walah dalah. Wah, piye? Edan Antasena kuwi wong sak penake dhewe ngomong areng apa? Wani karo Pakdemu sing tak wedeni apamu. Ora minggat dibantanganmu kene markane patemu. Aja mbok sisi kroyoken Kurawa legane ati ora bakal tak tinggal ucat. Terus sih Mas ya. Oh, hush. Oh, what?
mati ya. Iya. Tenagane iki dap-dap ayo. Cocok tumbak jebol dadamu meneh. Maju perang kok malah mundur nih bani makne cilik. Coli man. Coli. Ula sengaja. Ora sengaja. Maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kalto Malmo, Kakang Cultayu. Jale sampean iku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu. Ka iso muni ngono. Sampean sik ngomongi kula wae nek ngamal to cuwung coba. Ngamalto la ono copo-copo ayo padha diblengket negara Ngamalto. Sing umum kuwi kaya ngoten mau copo. Aku seko copo. Seko Pandya Betari Durga. Jan iki mang tiliki. Anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng. Anta Cina, Antarja, Gatotkaca. Kurawa bubal lah kalu-kaluan. Kalto Malmo nggawa tumbak. Anta Cina kok ditumbak? Anta Cina sambel mledhek kuwi lha apa-apa? Kok pamel ditumbak dadane gleleng mawon. Kalto Malmo candak tumbake disaut duantil nggon layu plek
suarane mak kelotak kula wis modal cah kae. Ngletak candak silahe jebleske lemah 12. Cul Tayu. Sapa? Cul Tayu. Sapa? Cul Tayu. Sing cetha to? Sur Tayu. Lah kene iso. Maju. Ketemu Antoljo. Polo ale Antoljo. Kowe maju, lekane ajeng gleleng man. Amo culon mlata, jam mlata ora ngerti gadut kaca cekon dhuwur, nimbles silah kula, klothak. Kula glangsal jambak sir candak silah kula, kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe ulip. Sebabe mesti diuntil gulu kula. Di apa? Diuntil. Diuntir. Diuntil. Kul komunggah duel banget duncalke. Lah cengojo nibani sampean. Okeh papan jembar kok iso pas. Kula ula cengojo. Mesti kowe nembung gadut kaca. Ambok cumpah. Ola, jeneng wong gelut niku ola ana kok kang cenan. Ola ana kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono la ana. Candak aku duncalke tiba teng sampean nibani sampean. Wo, kula jan ngucap alhamdulillah. Kuwi karo makne cilik kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula cuma gaken man. Boten sah blengket ngamalto apike bali mawon. Niku wong telung niku algojone ngamalto isih do ulip kabeh. Antacina, Antarja, Gatutkaca. Nek sampean ajeng maju mangicipi kepelane Antarja, Antacina. Pun ngaten mawon. Hah. Jaman Didit mangi bu. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Eceh eceh. Eceh. Estet. Heeh. Engko njaluk aku sing bayar. Nyaman tok ngapuci e. Nyaman iku wis tau e kula wae dikon madang kabeh tur minggat. Asalae kok mangkel aku. Pun. Lu njaluk sing, Man? Heeh. Kali. Obat lho niki lho diantem gaduh kok timbles menyonyo ya tampan ana iki salep ploso jenar rampuh oleskan sebelum dipakai lho iki kleru ndeng ki nggon aku e patih kok cacane kaya ngono ngono kok patih cengkuni lho aja kari nang ngesak ngono lho. Sapa sing urung maju? Kuwatak, kuwatak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Mo. Mung suwe. Rene to, nek omongan ki ora nang jero. Nang jaba men ketok. Nah, ngono ra ketok. Amuk susu Suramrata, jaya Mrata imbang yen apa-apa padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae, Man? Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nek Antasena kula ora wani. Ora wani. Ora wani merga bocahe ndudundugal kuwarisan. Tutur dasare Antasena niku di ayomi dening para dewane. Mula nek kula mungsuh Antasena nyuwun ngapura kula ora wani. Liliane Antasena, Man. Liyane Antasena, liliane Antasena. Antarja. Antarja. Antar. Nah, loro niku kula ora wani. Antasena, Antarja, loro ora wani. Ora wani. Memergane Antarja niku nuwun sewu niku mbahne rajane kula. Nenek nganti kula wani karo Antarja, Antarja nesu wa wadul mbahne kula sak donya dikritke goleki kula kabeh. Kula madang ketemu lo. Kula turu parani kula. Napa mboten gegerisi? Oh iya ya. Lha lha nggih, mula kanggo pikiran nek arep gelut nggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, momo dar tenan. Ah iya. Loro kuwi ra wani. Ra wani, Man. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Man? Gatutkaca. Nah. Lha nggih, telu niku kula ra wani. Ora jane aku tak takon, wani muru sapa? Nek wonten wedok, Man. Oh.
Ana meng wedo wae aku wong tuwa gliyak-gliyak. Ngang-ngang nggih salep. Ora. Seneng ae ora. Amo Suramrata jejejaya mrata mamang semiki ora trajaje. Mungguh nggawa plinteng tak plinteng ka. Melaku kok yak-yakan. Makne jadi disambar sak penake dhewe ora menang tempilingi sirahmu kowe. Antasena piye Pak Dik? Salam perdamaian. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku mengelegani mamak-mamak cilik Sengkuni. Aku didawis supaya ngajar kowe, ning jelas aku rawani to. Ha iya. Mula aku etok-etok mrene. Aku tak takon kakak-kakak. Karo. Karo. Kok. Kowe. Wah, aku malah deg-degan aku. Ngerasa oleh ngomong ki malah ngampet tambegan aku. Santai wae. Papa pancen aku omongane kok. Kaya kaya ngene. Aku arep takon. Sing nguncalke Durma Gati mas apa? Kakang Garuk Kaca. Tulung aku tak ketemu karo Gadut Kaca. Aku wedi siji ka loro gawe aku wedi banget. Ngono nek kebablasen. Lha mumul aku tuntunan. Gadut kocok kon mre-mre-mrene. Iya. Kakang Gadut Kaca. Heeh. Gugu goleki Pakde. Oh iya. Kang. Oh. Goleki Pakde. Pakde sapa? Pakde Citraksi. Lho, dengaren goleki aku. Mbok. Aku adu arep kono ora gelem kok. Mung suwe njaluk kowe. Njaluk tak gimer ndase. Antasena. Piye? Oh, kok kowe aja salah ucap. Aku ora njaluk digimer ndase. Iki mung perkiraane Kakang Garuk Kaca, iki rasane kuwatir. Mama tra-tra. Tratap. Tratap e aku. Ya suwe ngono wae. Siwo. Kowe pancen bocah sing nganga. Tuntun, Kang. Ngajar. Ora. Ngabekti karo wong tuwa. Inggih, bekti kula apa? Tak. Tatak dangdut. Ora! Karo Gatut Kaca kok ngerti dangdut. Tak tampa. Inggih. Sesing nguncalke Durma Gati mau. Kula. Kok iso bener Sengkuni? Pancen kula paske. Gadut Kaca. Wonten dawuh. Aku njaluk tulung, aku tulung gawanan mumbul terus uncana penerna papapate Sengkuni. Mekaten. Heeh. Sik tak salin ceklek. Oi. Kakak karo tak gembol maejan, men bobote rada antep. Iye. Aja kleru lho. Mboten. Didi paske pate Sengkuni tak tinggile cengle. Nuwun sewu, kok sami mboten remen kayane yang Pakde Sengkuni? Sesengkuni iki cangkeme elek. Wong tuwa ning ora idep isin pendak-pendak ming kongkonan, pendak-pendak ming kongkonan. Njajaluk ngapura, telakku sok kongslet. Oh iki. Tu. Tulung. Uncana pasna Sengkuni. Hei, kisahkan jauh. Thank you.
Yang mari bergoyang, mari bergoyang. Mabur lah, puncaknya kok meledik. Aduh. Cit. Nen. Cit. Nen. Merenek, Ger. Iya. Waduh. Aku tak takon karo kowe mungsuhmu sapa Gagak Gathutkaca man. Asli sumpah. Gagak Gathutkaca. Kowe dikapake Gathutkaca tanpa taliwara. Kula lagi arep nantang candhak sirah kula digo munggah. Terus diuncalke nyunyun ngapura nek tibane bener sampean. Gus, aku tak takon. Ana wong ning dhuwur kok iso ngoyak iki karo ngendi? Monggo aku wis weruh lho. Kowe banter banget sekondur, aku wis mlayu ngulon, kowe melu ngulon, aku mlayu ngetan, kowe kok melu ngetan. Ku kula ora ngerti mbok menawa niku aji-ajine Gathutkaca. Sumpah kula ora jarak. Yakin sumpah. Kula niku jane arep niba, ngulon wae ngajeni niba. Ning kok kaya ana kekuatan sing nggokke kula kok kaya ana bisikan cengel, cengel ngoten niku. Wedhus ya. Asli man, mboten goro aku lho. Dadi Gathutkaca sing nguncalke kowe. Nggih man, gugu karepe dhewe. Putu kok nganti kaya ngono. Kowe wani dak sia karo anakku Citraksi, tuwa do tuwa Gathutkaca. Hatiku kok enggak enak. Kakek-kakek Pate Sengkuni mesti arep mbales aku. Iya. Nek ra prayitna ngati-ati. Seko dhuwur cloro-cloro bacok mutare. Eyang Pate. Iya, Nger. Aku tak takon, Citraksi mau apa tak uncalke miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Kinen ngumbulaken kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Ngandel ora. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi, wong dhewe rupane ra iso ngapusi kok. Nger, wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane Yang Kula, Yang Patih. Kudune putu karo mbahne ngabekti. Aku jaluk tulung. Iya. Gawanan mumbul pasna Citraksi tak walese. Nggon bun-bun ya, Nggih. Nggon bun-bun. Men jemblong, men modar wong. Menika putra panjenengane ora peduli. Aku ki diwanene karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Jaluk tulung coba. Iso pas ora nggon sirah tak gejlike nganggo tungkakku. Lho iki kesaken dawuh. Cit. Ya. Oh, ngerti nek arep tak bales wong limpat seprapat jagat. Wong limpat seprapat jagat wis tamat niku ping kula mandat-dadi. Ku kula ngerti papa semon panjenengan arep bales arep ora niku ku kula wis paham. Nggih ta? Kok gegerku mak crek. Mungsuhe bendho. Aduh. Ya, untung kena lenga tala. Nek ora kena lenga tala.
mati tenanan. Lah nggih, padha kula ya kenal ngotawon. Ha iya. Nek ora kenal ngotawon rekoso re. Eh mundur-mundur anak-anak Pandhawa angel dikalahke. Kang. Iya, Dimas. Bener ngendikaning Siwa Darmakusuma. Ngamarta kumplang ki akeh sing padha kepengin ngejeki negara Ngamarta. Iya. Mula aja dikendoni. Ayo, kepara dikencengi nggone ngawat-awati negara Ngamarta. Yen ana klesak klesik ing kawula, ana kekumpulaning para kawuling padha glenak-glenik, perlu ditakoni, Kang, duwe karep apa? Iya, Dimas. Ayo. Di pageri sing bibit negara Ngamarta, Dimas Antasena pun Kakang Mungkari manut karo kersaning sira Yayi Antasena. Om, Mas Tunama Sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ah, pun apa iki? Ingeng sekawit Kakang ulun suwuni tulung supados samboyong dateng pun Puntadewa nanging sabab menapa? Dene Puntadewa mboten sowan nanging malah kadangipun sekawan Werkudara Janaka menapa dene kembar? Ah, mugi antos ing kawuningan. Ingga wis saking Werkudara anggenipun nalika semanten ngaturaken pitakonan ingkang mawarni-warni dhateng ing Ngraka ing Sidi Pangudal-udal. Tumuntun Werkudara paring dawuh. Bilih anggenipun miji sowanipun pun Puntadewa menika adikru namung wakil ing Ngraka ing Sidi Pangudal-udal mila adilipun Puntadewa ugi mboten sowan wonten ing kayiwangan nanging namung dipun wakili kadangipun sekawan menika di Kakang Narada mekaten. Ah nggih. Monggo mitra teng ing Ngraka ing Sidi Pangudal-udal menika sampun sak traju ing nami adil. Dene paduka mboten tedhak piyambak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Mila sowanipun Puntadewa ugi dipun wakilaken kadangipun sekawan. Mboten dados menapa Kakang ingkang baku piranganing Pandhawa sak pirangan sampun sowan wonten ing kayiwangan. Ah nggih. Tumuli kula aturi paring dawuh lan amiji dhateng sowanipun Werkudara sak kadang. Werkudara nggih. Arjuna kembar padha rarjo sak prapta kita. Yo, slamet tekan aku. Pangestu paduka pukulun winantu ing karaharjan. Ini pukulun wilujeng ning sambi kula sowan kula. Aku ngaturake basaku katuru. Iya ya. Werkudara ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana. Monggo dhisik nggonku bakal nampa pangestumu. Mergo pangestune wong sengit, pangestune wong ora seneng kuwi ora bakal ndayani apa-apa. Sarta nggon ngunampa kelawan sembahku. Mongso borong harto tompo lahir batin yokono ora yora popo. Nah, rada bocah kok pintere ra jamak-jamak. Ngatas-atas lidi Kakang Narada kasinggihan mekaten. Kita ngerti apa to sababe dene Puntadewa ulun timbali. Yo, aku wis ngerti. Ngerti saka sapa? Saka Narada kakekku. Kakang Narada, punapi? Kula sampun dawuh bilih paduka Kakang Narada sampun ngantos waloka babagan perkawisipun Puntadewa kula timbali. Ya wong nyatane kula dioyak karo Werkudara. Werkudara mboten namung ngoyak ning uga nyepatani kaliyan kula. Arep kaya ngapa niku kula niku ya wedi karo sepatane Werkudara. Nek nganti mandi kula mboten kapitunan. Mekaten Kakang. Nggih. Tumuntun nganti balana ing salajengipun di apa to yen pancen kita ngerti keluputane kadang kita? Siji, nganggo jeneng Puntadewa. Loro, Puntadewa ngagem gelung-keling. Bab perkara loro mau nggonmu ndakwa keluputane kakangku mongso borong. Jer kowe wong kuwasa, wong duwe panguwasa. Mula yen to ngluputake lawan titahmu manut karo petungamu. Mula perkara iki ora tak gawe sabab ning sing tak gawe perkara. Teko sampeyan kuwi dadi dewaning para dewa. Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata disembah dening titah sak jagat. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono. Kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo Puntadewa. Ing pengajap supaya Puntadewa bakal mbok patrapi paukuman nganggo pawadan keluputan sing golek-golek. Kaya ngono kuwi apa jeneng adil? Kaya ngono apa jeneng wis sak traju karo jejering dewaning para dewa ingkang mangreh kayangan Suralaya. Werkudara, apan keluputane kadangmu ngagem asma Puntadewa lan gegelung keling mau ora bisa di ngapura.
yen pancen Puntadewa mbok anggap luput, aku wis tau tate matur karo Narada kakekku. Kena ngapa nggon ngluputke jeneng Puntadewa lagi saiki? Nggon ngluputke Puntadewa nganggo gelung keling lagi saiki. Kena ngapa ora nalika Puntadewa diparingi jeneng Puntadewa lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi? Kena ngapa ora mbok luputke? Teko lagi saiki nggon ngluputake karo kakangku Puntadewa. Wah. Jroning nggon ngluputke kelawan Puntadewa iki, aku ngerti. Ana kekarepan ingkang siningit ning jroning atimu. Mula ora usah dadak kowe kani pawadan sing werna-werna. Saiki gage paringa dawuh. Arep mbok kapake aku sak sedulur iki. Aku mung kari manut. Jernyatane aku titah. Nyatane aku menungso, dewa sing paring penguripan karo Werkudara. Dosa apa sing bakal ndak sandang yen nganti aku wani duwa kekarepane guru akekku, ya sesembahanku. Bathara Jagat Giri Pratingkah paringa dawuh sing cetha. Ora usah dadak wigih ringa-ringa Bathara Manikmaya. Miat langeneng kalanggiwan agar pandan moncer tinon ler kakonang sulem soro tetahan badan kasoran pacaring purnameng gekono dasari mongso katigo. Oh, mas tu nomo sidam sekaring bawo nolanggeng kakang roto punapi ceto titis aturipun Werkudara. Ah, mila ampun ngantos bain-bain nganggep dateng pun Werkudara terus bundi kebuka kewiyak wadinipun Adi Pramesti Bathara Guru ingin mengatakan kulo badhe waloko kalian pun Broto Seno kulo semanggakan malai paduka mboten lingsem kulo semanggakan Werkudara iya pancen keporo nyoto apa kang dadi atur kita ana titah ingkang kepingin sarta duwe kegayuan Pandhawa Sirna mula kang saka kuwi ulun tumuli ngudanane apa kang dadi pamutahe titah mau. Aku wis ngerti, ora usah dadak mbok kekalang ngrembugmu lan ora usah dadak mbok kandhakake. Sapa titah sing ora seneng karo Pandhawa? Sartane sapa sing matur karo kowe? Aku wis ngerti kabeh. Sira kulup wayah ulun Werkudara wis ngerti. Yo, sak banjure kita kepiye? Yen pancen kuwi dadi pemareming titah sing jaluk patine Pandhawa, aku ora bakal silak urip ngenteni apa. Sing dinteni mung mati sing becik, mati sing sampurna. Gandeng saka pitunganku mati dibanjut dening sing gawe urip ya kuwi Bathara Guru sing menehi penguripan karo titahe. Kuwi mati sing sampurna. Aku sak sedulur iki paten ana yen pancen bakal mbok patrapi paukuman ben ana paukuman sing abot. Eh, Werkudara. Aku malah kaya ngono tembomu iki piye? Ya wis ben. Ora usah melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot contone kepiye? Jemblunglo aku ning kawah Candra Dimuka, dimeninggal tekaning pati. Wah, aku ikhlas sak sedulur. Janaka kembar ora bakal wani munjo atur ning aku wani matur karo guru kakekku. Wis gage, aja wis, aja nganti jigo perkewuh kang dadi penggalimu. Aku njaluk hukuman sing abot, hukumane cemplungnung ning kawah Candra Dimuka. Wah, warku dalai bocah piye? Wah, kencang waru dayong pak pong bu boleng kali cedih sapa sing gawe lah piye to nggen kawah Candra Dimuka iki panggodhokaning sukma ingkang nandhang keluputan lah kok malah kita njaluk kepengin dicemplungake ning kawah panasing geni Candra Dimuka kuwi sewu panasing marcapa lah kok malah kepengin dicemplungke ning kawah. Wah ya wis ben wis tak niati kanthi cara mengkene bakal ketekan penjangkaning Werkudara. Kita darbi penjongko apa? Kuwi dudu perkaramu, dudu urusanmu. Kuwi urusane Werkudara, perkarane Werkudara. Ya to yen pancen kaya mengkono, ulun bakal dawuh Sang Hyang Yama Dipati. Kene nyemplungake kita ana ing kawah Candra Dimuka. Ora usah dadak dawuh karo Yama Dipati adiku terus tak gendonge, aku tak nyemplung dhewe ning kawah Candra Dimuka. Thank you.
kaya ngono lho. Tetek sentosa kaya gunung waja atine Siwarkudara. Kakang Rada, menawi sampun perkawis menika malah sampun paripurna. Tegesipun paripurna Pandhawa sekawan sampun pejah wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah, menika nika ya kebangetane nuruti karo pamutahi Betari Durga ya. Lah wong mawon Betari Durga menika ala elek kok menika iso ngudaneni menika nek panjenengan Pak Sami iki mawon mboten mangdhahar nangkane ning Gabul Pulute. Bejo Cilaka bungah susah kepenak lan rekoso kula ingkang badhe nanggel kula tunggak waru godhong dadap tegesipun mboten melu-melu mboten melu garap nek wonten menapa-menapa kula atur nyangga piyambak Adi Pramesti Bathara Guru. Buta gedene semono mlebu ana ing bali Martiyo Kunda Manik nganti ngrontoke usuk. Heh, pripun, Di? Menika sinten, Kakang? Ah, kula piyambak mboten mangertos. Panjenengan menika kudune luwih pono, luwih cetha, luwih pertitis nggone nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon lho. Wong Mastunama Sidam sekaring bawana langgeng. Ana yaksa kita sapa? Aranku Dewa Amral Bathara Guru. Dewa Amral? Ya. Wigatine apa dene jeneng kita? Teka munggah ning kayawangan wis mangabad-abad uripku ning alam padang. Aku kepengin ninggal tekaning pati mula ora ana sing iso nyampurnake lawan patiku. Dumule aku duwe penemu munggah ana ing kayiwangan sampeyan sing menehi penguripan nglawan aku aku sirnakno aku patenono supaya inggal manjing ana ing kasuwargan uriping Dewa Amral ing wis wareg mangan gempalaning jagat Legiasi ning kahanan. Kakang Rada, kenapa yaksa menika nyuwun pejah? Pejahi, pejahi. Apa jare Pandhawa ora lupute dipateni kok? Buta sing kepengin njaluk mati ora dipateni mriku. Ah, menika jenenge mboten adil. Nai ngaten kula kedah mejahi dhateng yaksa menika. Wong nyatane njaluk ruwat ya diruwat. Yaksa ana apa? Yen kita kepengin tekaning pati, ulun ingkang bakal nglebur lawan jeneng kita. Ayo, aku leburen. Ning kosok baline. Ora iso nglebur karo aku tegese ora pantes dadi dewa ning kayangan aku sing ora trima guntur geni guntur angin. Sirnakno yaksa iki Dewa Amral tur geni guntur angin. Pripun? Guntur geni guntur angin kok men nginjen tok. Mboten purun tumama teng awake. Buta menika dados pundi? Teko elok temen Kakang, guntur geni guntur angin mboten purun tumama dhateng badanipun yaksa menika. Ora ta ya. Ayo menika salukaning para kuna sampun badhe nemahi. Sapa sing nandur ala wahyuning bakal sirna, sapa sing tandurane ala tukule ya ora bakal becik. Sapa sing tandurane becik tukule ya mesti bakal migunani. Lah menika, ah panjenengan sampun tumindak mboten prayogi. Tumindak menapa? Ah, nembe kemawon klakon kok takon lho. Menika mboten wonten sambung rapetipun kalian lampan menika. Sing kandha sapa? Ah, panjenengan menika nuwun sewu. Merga nuruti karepaning Betari Durga lah kok dadi mamak mumuk nuwun sewu mboten cethok maning alpadiku Adi Pramesti Bathara Guru. Ah, menika mangke kayangan geger lho. Cestri Sula tampan ana, bala gage tibakno pulun. Cis, ah, Cis pripun?
Kemama ana mboten? Mboten, Kakang. Ah, ora saya. Pusaka kadewatan sing ampuh dhewe Cistri Cula Ratu Mama iki are dadi apa kayangan? Lha cuma gak akan. Aduh. Yaksa, aku ora iso ngruwat kelawan jeneng kita. Ora iso ngruwat karo aku. Mboya bisa kowe sing tak ruwat. Aduh, mati. Doron rada ora wedi. Ra. Ora wedi. Yen Bathara Guru ora weruh mergane katabetan tumindak ala. Mula paningale ya peteng. Nek mek ulun ora. Heh, kok iso dadi gedene semono iki mbak aku njaluk. Njaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedene semono kuwi? Iyo dudu perkaramu. Wis kana dioyak. Yen perlu dikapokke tumindake pancen nalisir saka anggrang-anggring kautaman Dewa Amral. Yo, Bathara Guru yo aja mlayu e. Setyaki, wonten ing balan. Tembang rawat-rawat Bineta Mbok Bakul sinambi woro pawarta binandunging Karna. Yen kadang-kadangku para Pandhawa ninggal negara Ngamarta. Lho. Pawunden Pandhawa nilar negari Ngamarta. Iya. Tindak dhateng pundiran wigatosipun menapa? Pun Kakang dhewe durung bisa mangerteni. Mula pun Kakang tumuli nganti lawan Sira Yayi. Kadangku ngarep borosi supaya tilik marang karan negara Ngamarta. Nah, ngaten kok Prabu. Suwawi kula dheraken ning Galo rawuh wonten negari Ngamarta Dimas Arya Setyaki ya, ayo digelak lakune budal marang negara Ngamarta. Wah, Yai Kresna aku sing teko Yai. Bodoh adikku di. Koko Prabu ya. Melajar-melajar wonten menapa? Yai kadangipun Kakang. Pun Kakang niatku bakal sowan ana negara ing Durawati. Nanging kepasang yogya katujuh ing nudiripun Kakang pinanggih lawan Sira Yayi ana ing marga. Siadhar tedhak menyang endi? Badhe sowan wonten negari Ngamarta. Lah, kowe tak kandhani, kowe tak kandhani. Yen to dina iki negara Ngamarta jebol. Lho. Sababipun menapa? Kresna. Aku krungu kabar tembang rawat-rawat Bineta Mbok Bakul sinambi woro. Yen to kadangku para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Nalika pun Kakang prapta ana negara Ngamarta, aku takon karo anak-anak Pandhawa apa to sababe Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Gatut Kaca Antarja sing ora iso wangsulan dumadakan ora kanthi kenyana-nyana. Sanggar pelanggatan negara Ngamarta jebol. Ana buta ingkang gedhene kliwat ukur. Miturut kabar Pandhawa dipangan karo buta kuwi Kresna. Mbah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Kresna ulun nampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Baladewa ulun nampa. Wonten menapa pukulun teka mlajar-mlajar? Semu kami gilan. Ngantos dumugi wonten ing jagat padhang menika keparengipun maduka pukulun. Kresna, kula wonten dawuh. Ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger. Lho, geger sababipun ana yaksa ingkang ngerusak kayiwangan. Yaksa ingkang kliwat ukur. Jaluk ruwat nanging ulun ora iso ngruwat lawan yaksa. Tumeli yaksa mau-mau ngruwat lawan panjenengan ulun. Yaksa menika mantun badhe ngruwat pukulun Sanghyang Jatimurti. Iya, kaya mengkono Kresna. Kula aturi seminggah. Kula aturi seminggah. Butanipun kados menapa? Kula ingkang badhe nandingi pukulun.
sinten dawuh? Kok kowe arep nandingi buta kowe iki? Saarti kowe ora tak perang to? Kula ingkang badhe nandingi. Setyaki rasa melu-melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Iki. Iki rembugane wong tuwa karo adiku. Oh iki ngestaken dawuh. Kowe arep nandingi buta iki karemu piye? Kok Prabu? Piye? Sampun ngantos ngembe kalian kula ngias dateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ora trima spaosaken kok Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku karo adikku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Laduri Mas pausaken. Setyaki, punten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek dinti runtang-runtung mau loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe ra ndoro wati nang loro. Sampun mboten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedap kemawon lajeng alit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu. Ngaten. Karemu piye? Kok ora bulat seminggah yaksa menika kula ing badhe mapakaken ora bu. Ah. Netrane nganggo rapo sabdaneng kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ana buta padha karo aku sapa takon karo aku bolo srewu kowe sapa aku dewa amral kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata aku inggih diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalan panjenengane lho yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni abamu ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo neng kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe. Gluting buta gedhe loro. Cokot cinokot banting binanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Sileh ungke genti kalinde. Teka kowe mangkono pangudas maraning yaksa. Yayi Prabu. Lho. Menika sinten? Menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, Koko Prabu Ndarawati kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta.
kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa monggo kayangan digawe sungsang bawono balik. Kakang Semar. Manik Maya iki kasinggihan kakang. Sapa, Kak? Pak. Bathara Guru. Gong. Bathara Guru, Gong. Ya nek kok wis mangkati murid-e rong dotani. Kok seneng ro cangkemku waduk tukunan to? Tukunan jungkulmu iki Bathara Guru iki dong ora. Dong no, aku sekolahe. Ha iya ning kudu guru sekolah. Bathara Guru Dewa. Wei. Dewa to? Heeh. Edan iki nek adus suwe. Lho. Mergane keleke papat. Kok keleke papat? Tangane papat ora keleke papat. Entek-entek sabun iki. Bagong menengo sik tak jejeli tungkak cangkemmu. Tak jejeli siko cangkemmu. Lho. Ani to ngono bapak ora. Kakang Semar. Kakang. Kakang-kakang kuwi ngopo ta? Piye? Kulo sampun ngrumaosi dosa. Kulo lepat kayangan Suraraya lebur. Sebabe krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing kayuwangan. Kosek. Saihau tak takon karo kowe, kowe gawe dosa apa? Kowe iki dadi sesembahaning para titah, sak laku jandramu ki ditulat Sinudarsana dening para titah. Lah nek dewane we ngawuh gawar ngawur nglewar ngawur pakartine mesti ya entuk lelakon sing kaya ngono. Inggih. Ayo omonga jujur. Inggih. Inggih piye? Kula nggadahi kalepatan lupute ndangu kaliyan para Pandhawa. Pandhawa Werkudara Janaka lan kembar. Tok dangu neng kayangan kasinggihan. Terus krana wadulipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados Pandhawa pejah. Kakang Semar. Kakang Semar. Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Wah, asu. Kaget aku. Platok ndasmu. Kula pacul cengle tenan kowe. Pacule tak delike. Ngayal tenan kok panjenengan ora. Lah kowe nek ora ngentaske ndaraku kayangan ora bakal tentrem guru tak kandhane. Gong, hei. Yo melu bapak yo, neng ora anggetak wae antil das. Aku ngerti nek iso kae sing do antuk-antuk ya aku ngerti. Mula nek rata ya ngono ndak ora do tangi ora. Kowe iki upama ana wong iso semene iki iso kabeh lho, Gong. Sing ndherek terus iki mripate isih abang. Nesu ora aku. Nesu ora aku. Gelem tak laporke apa? Laporke sapa? Senengane ora. Lah tekan kono piye tro mbok wis ngenteni kene. Wong awak dhewe iki nek metu esuk-esukan ki wiyaga susah. Mergane ora bubar-bubar. Ya wis nang kene wae. Heeh. Jabrok. Kembar. Wonten dawuh ka Mas. Ku wonten dawuh ah Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujaring para sepuh padha ngendikake. Wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah, geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Sabaro, yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe. Ikhlasno upama mati ya mati, urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Oh. Thank you.
sawah. Aku weruh huruf wujudnya biru ingin ngoram belerengi loro cacai mongko ake-ake sukmo ingin bodoh disikso bodoh pating jelerit bodoh sambat jaluk tulung tegoiki eneng sukmo loro ingin katon hanteng. Wah, iki sopo Atmaja kunggir putraku wong gagah, putraku wong jelunet orku doro Janoko kembar sirawus diwoso kaya mengkono Atmajaku. Wah, Pandu bapakku. Pandu bapakku ora ono jebul bener apa sing darasake sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Madrim, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jeng ngandika, "Iye, Kanjeng Ibu, kula nderek jeng ngandika. Kanjeng Ibu, kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul wonten ing jana raka." Werkudara kembar Marata gage midhangetna apa kang dadi pangandika ulun tu merap jeneng kita. Ulun nyuwun mangapura. Ulun wis luput, ulun wis kleru. Ngger wong atuwa kita Madrim lan Pandhu wis nyaur lawan piutange. Krana srana tapa bratane Atmaja wekasan bisa nyembuh kasuwarganing wong natuamu. Werkudara Arjuna, iya. Wong atuwamu wis padha munggah ning kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan. Ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuwa kita lan wis kelakon. Ulun jaluk tulung menapa pukulun ana yaksa loro ingkang ngamuk ana ing kayiwangan sirnakna nyuwun pangestu paduka ya pukulun. Gulung yaksa kekalih wonten ing kayiwangan Suralaya mila bubrah saperangan kayiwangan krana kinarya Gulung yaksa kedadosan saking nata amarta tuwinata ing Durawati kenging pusakaning Dyan Arjuna Dyan mung sak gelagah babar sejatining wujud yaksa kekalih asal mula bukane. Ayo amuk coko tugel gulumu. Alah coko tugel dadi papat. Kok ya ora krasa wis cilik dhewe kok ora krasa. Ora ucul. Ijik mempeng e ra jamak jamak.
Sinuwun, sampun sami babar jati ning wujud. Kula atur yemut, Ndara. Panengah. Wah, di si mudun oleng negara Ngamarta. Yayi kadanging pun kakang. Barep piye? Saksuwe ning Siadi mapan ana ing Kayiwangen. Monggo kabaring keng dak tampa Siadi dicemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Jumbuh karo ngendikaning para pinter. Kawah Candra Dimuka kuwi bisa niteni marang kelakuaning para titah yen Bathara Guru mung gunakake rasa sengit kelawan titah itu mulini bagi pidana kelawan titah mau mongko tanpa dosa tanpa luput genine ing kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa mengkono Dimas yo. Mula gandeng niatku ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Mung duwe niat kelakon penjangkaku nyuwargake kalawan wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah ora katon panas malah wis ketemu karo Pandhu lan Babu Madrim. Saka panguwasaning Bathara Guru lan Bathara Guru wis njaluk ngapura marang para Pandhawa. Babu Madrim lan Bapa Pandhu wis munggah ana ing Kayiwangan. Wis dalah adikku, diadiku werku Dara. Yayi, yen tanpa Siadi kabeh mau ora bakal kelakon. Dudu aku. Nanging Pandhawa 5 cacahe klebu mbarep kakangku. Jlamprong lan kembar kabeh duweni kekuatan anyurung marang wong tuane awake dhewe mlebu ana ing kaswargan lan dadi srana nggone para Pandhawa kelakon penjangkane barep kakangku sekawit aku wis matur bocah ingkang di anakake dening wong tuane kudu bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa srana ngabekti lawan wong tuwa lan ndongaake marang wong tuwa yen wong tuane wis ora ana supaya wong tuane disudo dosane ing kalu munggah ning kaswargan apa sing ditindakake dening Pandhawa wau nyatane wis kelakon. Iya ya Dimas. Yayi Werkudara gendongan Yayi Darmaji ayo bali marang negara Ngamarta. Wah iya. Sapa wae Pandhawa dijongko patine ora kelakon. Mboten sah nyuwun tulung sapa-sapa. Mumpung sami wangsul dhateng negari Ngamarta, keton-ketoke padha bingar cahyane kelakon penjangkane nyuwargake wong tuane. Ajeng kula susulke wonten ing kaswargan Pandhawa ben modar dina niki. Monggo nggih kula dherekaken. Thank you.
warso madangi jagaduk mungup-mungup maning sak pucak ing wukir marbak bangso mirat kening soroting suryo megolan gunung gunung Purno Ndara. Yo. Pancen bener. Ngendi kamu Semar nggih? Mugi-mugi sedaya menika dados kaca Benggala. Yo. Supaya sedaya menika kinarya conto ingkang nami putra utawi anak ngaten kedah ngabekti lan selak lan tansah ndedonga. Nyuwun dhateng pangawasaning Gusti supados tiyang sepuhipun dipun ampunten sedaya kalepatanipun lan dipun lebetaken wonten ing kasuwargan ya suwarganing donya ya suwarganing ngakhirat. Yo. Amargi donganipun tiyang ingkang tasih gesang menika kala wau tartemtu badhe dumugi dhateng tiyang ingkang sampun boten wonten. Yo. Tuwin lampan menika mujudaken satunggiling pesen ingkang mulya lan inggil derajatipun kagem para pamirsa para lenggah inggih menika babakan jiwa lan pakarti ingkang sae para satriya ingkang jujur lan sabar ikhlas anggenipun budidaya lan wantun ngorbanaken menapa kemawon kinarya anjagi dateng kleresan lan tansah nengenaken dateng bebener. Yo Semar. Mugi-mugi sedaya pinanggiya wilujeng ning sambikala. Mboten manggelang setunggal menapa Sura Sudira Jaya ingkang reso brasa tamilah Darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggi. Kula pribadi lan kanca-kanca kula minangka wakilipun nek wonten lepat nyuwun pangapunten nggih Ndara.